maskotipun dalu menika nggih niki mungkin. Angka kali kasambung miju saking lalatan Cina. Oto-oto tambak romo tapi oto-oto. Kasambung kuli mereka saking lalatan Kalimantan tambak romo. Kalimantan tambak romo. Mereka Dihayu Erna Dwi Puspita Rini Puspita Dewi nggih. Lele, ya wis pokoke Mbak Erna. Nggih kasambung muri mereka Dihayu ngali aku Wanda Putri Rahayu mijil saking lalatan Ruknyah Warung Tengah. Dalam pun surati mijil saking lalatan Boto Legowaitan ingkang kinarya mangke pengendali woro duaran pun basa saking kata-kata muda telaras original pangarsa Rapa Mas Bagus Ari Wahyu. Padatan kados pundi Mas Aldi harapanipun? Awigo diri Ibu Barakuno meskipun siapin tapi dawuhnya ku artini iku asmane Habiwa putra lan putri ngenyo mukti tebih sambi kala ayo Gus.
sejoko seroke dimeti umat tengah kaiso kan satu